Sawan gula wonten mariki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki lek nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntup ki arep metu ki muntup. Nek apane sing metune? Kok sik iki tak omongi basa Jawa ki nek muni muntup kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Terus monggo Mbak Ayu. Ayo. Nggih, Pak. Alon-alon niki jumlahe 9 nggih, Pak. Apa? Nek 9 niku dandang gula biasanya. Oh, aku iki Mbah Tukimen kok muni sinom. Ya wis paton diwaca ora apa-apa diteruske engko rek anu di wis bebas wae diawur wae ora apa-apa wis. Nek songo ki dandang kula, nek sinom ki ora songo. Iya. Pira kuwi diitung sik. Diitung sik soalé Mbah Tukimen mbok menawa ya le nyerat kleru apa piye. Heeh. Yo. Ya anugrah saking turah diwaca biasa wae. Yen kan diwening
Ya, dintek-entekke. Ya. Menika cekap nggih Pak cakepane. Piye? Cekap. Cekap, bener berarti. Nggih. Kedua ya mergo Mbah Tukimen ki lek ngripta ya ora ming sembarangan ning ya nganggo dipenggalih nganggo dipikir tenan ya ngono ya Mak dinggo penyemangat para warga muntuk bab destinasi wisata pintu langit dina iya ya Kedap nggih Pak. Memahami. Iya, tutup paling. Oh, nggih. Was
Matur sembah nuwun Mbah Tukimin sampun maringi cakepan sinom tentang destinasi wisata Pintu Langit. Wah, luar biasa. Menjenengane mesti baut nyang budaya ya no, mestine. Ki mau sing tak waca nganti tekan anu bait kedua. Ya, Pintu Langit wis pratela katon endah ngangeni. Sepot-sepot wis tinata kanthi lambang kraton nagri tandha setya mring Sang Aji kraton Ngayuja adiluhung. Prawarga hamung samekta cumadung dawuh Sang Aji dhateng Bapak Gubernur Sultan Ngayuja karipta dening Mbah Tukimin. Oh iya. Ki iso ditokke nek pas wayangan-wayangan. Iya. Minggu nek wayangane ning destinasi wisata Mangunan ya Pintu Langite diganti Mangunan Kang Winarno ya. Munale mayang ning Parangkusuma ya Parangkusuma Kang Winarno ya. Pokoke mung kari ganti jenenge wisata ya. Nggih matur nuwun Mbah Tukimin. Iya ya pancen ngono ya. Ayo suasana wis sepoi-sepoi no. Iya. Angin wis saya temercep iya. Mulayu padha digerakke awake men saya men ketok padha kepenak iya. Ayo Mbak Orisa kepareng diaturake monggo jumeneng Mbak Orisa. Nah. Yo sa. Wis delok kowe ngadeg ngono ki rasane wis anget. Ha iya. Kok saged e? Lah ya wis suasanane iki tambah anget. Ya. Ayo diaturke tembang apa kangge mlipur para rawuh, para lenggah. Iya, para rawuh, para lenggah semene iki no. Ya. Pancen ya ora ketok, saka kene pancen ora ketok ning ayo nggone we kaya nonton bal-balan kok iki. Iya. Ana sing ning dhuwur, ana sing ning isor. Iya. Ayo ngaturke apa sa? Tandha mata nggih, Pak. Ya, sing kepenak nganggo di apa jenenge rada dijaipongke men rada suasanane men kepenak. Ya. Tandha mata. Tandha mata. Ya dibawani Mbak Orisa. Nggih. Memanise muntang manting tanjena Halo kang masih rodoh wong bagus neno gampang temban ambeh beda ya tandha mata dados
Ketrikel-trikel lehmu joget. Iya, ora padha karo kendang. Aku kula ngeten kendange mboten. Ah iya ya kudu dikompake. Nggih. So nek kowe ngono, kendange kon ngenekke. Iya, dadi manis trung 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 jleng ngono. Ayo kowe ngono kendange meneng wae. Nggih. Mamring. Dereng kenal, Pak. Iya. Ya dikenalke. Ya pancen kudu anu kok ya kendang karo penari kudu nyawiji nek ora. Ayo ganti Mbak Ika. Ya, wis coba kaya ngapa. Kowe nek ngene tonjoe. Yo. Jajal iso pas ora engko. Iya. Mbak Ika, iki saka Tanjung Sari. Apa, Pak? Ku anggere kleru awas kowe. Duh, rong kenalan ya, Pak. Ki sing ngendang asmane Mas Denko. Oh. Mas Denko. Mas Denko ning kudu susu lho. Susu dong. Denko. Iya. Ayo saka aku nek njukuk pengendang ki ora cedak-cedak kok. Iya. Saking pundi? Kuwi saka Surakarta. Oh. Asline mbuh ngendi artine asline kose ning Surakarta, kendangane apik kuwi. Ya, ngono ya, Mak. Mas Denko. Ya. Nggih. Ayo. Sing nendang Denko, sing nyanyi Sanslik. Susu kok karo sampo. Ora padha ya, Nak? Ora padha ya. Ngatur. Kaduan. Heeh. Napa nggih? Sing gampang-gampang mawon. Apa? Gubuk asmara. Ah, kae penonton gubuk asmara nek kowe iki berdiri iki wis penonton wis langsung ngerti. Saya penontonnya awake dhewe sing nang ndi ngetut iki begitu Ika ngadeg wis kaya gubuk ngadeg pisan. Ajeng ngeyup mboten? Oh, jelas nek kowe dadi gubuk aku jelas ngeyup. Sini. Nginep aku bakal. Iya. Ayo. Gubuke kaya ngene teneh. Ayo mesti ngak-ngek. Lunga-lunga sing ngeyup. Dibawani Mbak Ika monggo. Apa, Mas? Oh iya. Nano, gubuk asmara pengendange Mas Denko. Digawe apa? Jeb-jebane digawe sing angel men. Soale Ika iki nek muni wek ngono kuwi angele mak wus. Pak niki angsal saweran. Saking sinten niki wau? Saking sinten, Pak? Kok sapa Mas Bimo? Saka sapa? Sing gampang iki lho. Halo. Oh, saka kowe dhewe to asline. Ngaku. Arep nyogok Ika kowe, heeh. Ora usah wedi to, ngomong bae. Cah celinguse setengah mati. Kok terus wedi? Rasa wedi karo Mbok De. Iya. Ayo Ik. Nyingkar nyingku. Hop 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 hop. Ben redeg. Salaman sih, Kek. Salaman. Wi, salaman Roika iki engko tekan Mas ya diganane kok. Ayo, santai wae, Bim.
nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen ke mutan iki ngopo meneh napa Pak Gatot Ora apa-apa kowe iki bawa-bawa rasa gagas wong-wong kuwi. Bawa gagas wong-wong kuwi malah kanu. Iya. arep nambahi apa piye Lelo. lelampahan kang wuri Lelo. tresno tulus nadyan nengku Ya. buk es moro Ya. Lelo ngau kendang batangan sik engko terus dikendangi Jaipong. Ya. Tak deloke jogetane iso pas ora? Ya, monggo, ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak kulere ning cagak kepat tulisan Delah. ora
apik tenan. Gimana? Aku apik nek kowe iku, kowe kulino joget campur sari kok. Tak ndondang, tak ndondang, tulak tang ndang ngono ku ya iso pas ke iso. Ngono, iya. Ya terus Ya lanjut. dipas-pas kae dah. Heeh. Lah. Penak, tapi penak mah. Wah, Penak. pendangane. Iya. Wah, ya. Jos. Iya. Ya sesuk ditemplekke meneh kendangane kuwi. Nggih. Ya, engko nek anggere iso pas joget tamu iso pas ya penak disawangi penak. Ya. Lanjut nggih. Ya. Sedotan sajroning ati datang saya merahati aku kowe dadi karma ning jebul asmara matur nuwun sampun. Jas, ya. Luwih menikmati kakendangane. Jlang tung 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 jlang jlang ngono kuwi. Kaya kepinuk, kaya lentur banget. Iya. Kaya sing muni alah ngono kaya suarane sing ngenong ki maku. Ya. Nyuwun podang kuning keng nyekar Mbak Agnes. Saking sapa niki, Mbak? Oh, saking ngandhap. Nyanesnya nyono ditewi. Ya, tampani. Ya. Ha iki podang kuning. Ayo. Ya Mbak Agnes, pokoke engko dicobani kabeh. Ya, men paske pengendane. Napa to Pak kok gayeng? Kok gayeng? Ora apa-apa, ora usah dadi lunga. Wiyaga-wiyaga urang gawean. Wis ben. Keseron. Ya bawani nak. Ya anakku wedok. Ya anakku wedok Agnes. Podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan wujude mung peksi. Ya. Seneng dinggo happy, dadine kemranyas ning awak. Iya. Tenan. Rasa digagas pokoke. Iya. Pokoke semangate tetep awakku anget. Ngono ku mesti engko anget dhewe awake. Iya. Ra ketang ana sing ilang. Heeh. Loh, nendi iki? Isi podang golek isi
nyanding bisa dadi tombo ya penak tenan yo dienggo penyemangat anu no lho tanganku nanti no tanganku nanti wah iki napa to hei dagelane Sri Mulat biyen yo monggo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moga-moga mikiranganku goleki ora krasa esuk awan nganti
matur nuwun Mbak Agnes. Ya. Saya bengi. Aja kuwatir no. Butuh engko lakone kecekel. Ya. Panggere Bagong wis diduta, ya wis. Ya. Ngono ya. Matur sembah. Ayo Mbak Elisa, kek ceket-ceket. Ya. Mbak Elisa, ya. Napa Pak? Le wonge mangke bus pong pop mangkene. Sapa? Bus pong pop. Bus pompop ora. Iya. Ora ngajar bus pompop nang pinggir dhewe lho kan. Sing ngajari panjenengan niku lho. Ha iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk aja ngantuk lho yu. Kok lagi terbuk ngono. Malah nyemelangi aku. Rada geser rene. Rada rene mesake. Tin rada rene Tin. Kowe iki isih jembare kok. Kae mesake Mbak Prastika lha aku wedi. Iya. Kae sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mriki, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong apa? Nggih saking dalu sedaya mawon. Sawan kula wonten mriki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki lek nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntuk ki arep metu ki muntuk. Nek Apane sing metune? Kok sik kita omongi basa Jawa ki nek muni muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono. Iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu langit. Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budreg ndasku. Ya iki sanggo selfie Om. Heeh. Nggo selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne. Iya, becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Becicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Becici iki nganu apa jeneng becici iki tempat wisata ku ya ana. Becici puncak Becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dan iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay, ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo kagungane Pak Dukuh. Ya. Oh, Pak Dukuh wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Ya berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku mbiyen yo kere Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon Om. Iya. Ngono to Pak. Iki ben dadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane. Nawi membutuhkan kreativitas apa meneh apa generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu do mikir. Generasi kok do muda ki ngapa? Muda dudu wuda. Oh muda. Masa ya wuda ya saru ra paring. Ra pareng. Muda generasi muda taruna bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir. Masale yo digawe tematik ngono pamane.
Apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek-ketek. Ketek. Ketek. Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa sing apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis basa lho. Basa Indonesia malah jelas. Oh iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon jajal basa Jawa. Lah iki kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dijajal karo melaku kok. Ya dijajale terus. Nek misongko dijajal terus. Kuwi mugi-mugi mungkin nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mu piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenan nek misale digawe kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentanan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa iki wewene wis ana 10. Wewe kowe gombele. Ana macem-macem kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinai. Ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas ra payu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Padake iki utakku kecerdasan nek dadi sinden ki. Oh iya. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora, heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki gen. Ayo gerajakan. Ya manfaatke Mas Denko kuwi men ngendang cara Banyuwangi. Ya gerajakan. Bawani sik. Nggih.
aja aja takon susah senyangkan isongga tanah India kumeliareng Taman Sari Nuswan ya mangga Kerajakan Paduan Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanegyani Lungguh ring pasir pasiran sembur-semburian harekowan manuk-manuk seliberian Handeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir kerajengan bisik-bisik sembayangan mantri janji orep yareng sir-siran ambukan asih yen nyuwangi
wong apa ya kaya ngono. Iya. Kok ke sampun lah. Wah, di Banyuwangenke jan sip. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya kripik gedang kripik telo sithik edang waton ratayana. Iya. Aja nganti engko lakone mandeg dalan ya mergo iki tak gawe lakone dawa. Oh iya. Dawa tur gedhe. Iya. Ayo taat. Ngersaning Kiai Semar Mak. Ayo derek iki ketoke kok karang kadempel suasanane peteng ki mbuh eneng apa nak. Tan Samar pamoreng sukma. Sinuk maya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu ambu kaning